kamu yang anu pakai peragaan. Arman Maulana menti tangane ngene lho. Ngene iki lho. Kuwi kethek. Arman Maulana tangane ngene jajar jreng. Berdamaian, berdamai. Allahumma amin. Masa kalau punya stroke. Lah lagu pop mesti ngerti net. Saiki lagu sing lawas, indung-indung digawe rock. Dum tak dum dum tak. Piye? Indung-indung kepang indung. Kena ya? Kena lho. Indung. Ayo, pemawe. Siapa pakai kerudung, mata melirik wetenge melentung. Anu udah tahu masuk angin, masuk angin goblok. Indung indung kepala indung, di sana hujan di sini mendung. Anak siapa pakai kerudung, mata melirik wetenge melentung. Penting ong tadi. Kaki kesandung. Kaki kesandung. Iya. Tak bengok dan pokoke. Wah. Kaki kesandung lho. Iya iya. Indung indung kepala indung, di sana candi ini mendung. Anak siapa pakai Siti Aisyah mandi di kali, rambutnya basah. Tidak sembahyang, tidak puasa, di dalam kubur mendapat ijazah. Untumu lah ijazah, untumu. Ijazah, kuburnya apa sekolah? Lelah apa? Duh, aduh, aduh. Mendapat siksa. Siksa ding. Ya, nanya apa nih, dingin banget. Leru. Aduh, aduh, Siti Aisyah mandi di kali, rambutnya basah. Tak sembahyang, tidak puasa, di dalam kubur mendapat siksa. Ono ulo, ulo weling. Nyapa teko ulo barang? Wis apa nah? Oke, oke. Eng lho. Oke. Ono ulo, ulo weling. Panggonane ning isor apring. Arek wedo mirang-miring, kula jengongok notol kuping. Ya, ono ulo. Ulo sawo, panggonane ning isor koso. Ono arek wedo blunga-blunga, kula jengongok not ana ulo, ulo luwo, panggonane ning isor abu. Arek wedo mangan jeruk, ulo dengongo notol batuk. Ngene ta? Elek. Cara mobil lo dienggone siut. Salah. Ana ulo, ulo weling, panggonane ning ngisor empring. Enek arek wedo mirang-miring, ulo dengongo notol kuping. Cing, ana ulo, ulo sawo, panggonane ning ngisor loso. Ana arek wedo
mari mangan batuk terus ora mangan. Anu mulane kewareken adat mangan jeruk karo batuk. Aduh. Ya, oh, oke lu mlayu ning batuk wis padahal kon dhuwur lho. Wis adat aduh. Duh, mengkis-mengkis aku. Aduh, lara. Larane belum tuwek adat. Belum tuwek kae lho, goblok. Oh, no Allah. Tunggu kursi. Aduh, sarane. Ulane mengkis-mengkis. Ana percil, oh sisa-sisi. Raimu koyo panci. Ya Allah. Wes anjane ya koyo ngono kuwi. Heeh. Ya kena dienggo wong loro. Aduh. Ini kan enak rasane. Aduh. Alhamdulillah. Alhamdulillah kira-kira. Mbak Yayi sing ngene ning Taiwan, muga-muga sampean ning kono paring rezeki kang agung Mbak Yayi. Muga njenengan diparing kesehatan. Amin. Wis kuwi tok dongaku. Sehat iku perlu, sehat niku mahal. Mungkin jenengan niku nek mboten sehat, monggo jamu sesarengan, kersane tenaga sehat. Ayo, Cil. Kenapa kowe? Enek lindu to iki, Mas. Iso sing singgoling. Monggo iki lho lurus sing genah. Ya Allah. Sak omong karo kanca iki ben do genah. Sesuk-sesuk rasa ngerok, Net. Napa? Nggih katok awake enak. Gaya katok iki. Ambekan mengkis-mengkis. Aku ngisi-ngisi aku seneng sampeyan awakmu. Gayamu lho, gayamu lungguh kuwi gayamu. Oh, jebakan Batman. Ora oh, wae ekspresi lungguhmu gaya. Tenan. Lungguh. Lungguh kur ngene. Aja nengah, rada maca. Macamu. Dadi awake dhewe ning kene iki donga-donga, Tet. Masyarakat kene kabeh paringi sehat. Amin. Paribasanane monggo dang rezeki sing barokah. Sing halal. Dadi ono kanggo sangu ibadah ngrasani Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngene iki kan lon sawu to dak ngene iki kabeh nyambut gawe. Nyambut gawe. Ngene iki lak dibare jam 3 ya eman-eman. Eman-eman apa sesuk isuk nyambut gawe dadi gawe iki ben ra kesel tetep sehat awake dhewe. Tetep semangat. Umpamane sak konsoan berdiri sama tinggi, rungguh sama rendah ya. Dadi dadi paribasan awake dhewe tet apa to tet saiki urip ning kono. Apa to urip iki apa to? Saiki urip iki ora usah bingung-bingung, sing penting aku. Tet, eng namung lungo kene, Dik. Le, lungo kene, Le. Ngene, ngene. Wis, wis tangane cingle diangkat, glundunge ben banter. Karo ngene karo ning apa ning warung kopi ya. Enak ngene. Dadi kok jenenge wong loro iki sikil kudu diunggahne bareng. Ora apa, ora masalah iki wong gene bolone dhewe pirang-pirang dina nek dadi pirang-pirang. Ayo sikile mudhun. Ndak oleh. Ndak oleh. Ancane percil iki wong pinter kok. Lah iya. Percil iki wong cerdas. Upamane anu lho dadi wong apa dak sesol dak sesol wis dhewe tanggapan ning anjuk. Wis ngerti tanggapan ning anjuk. Sesuk campur sarine ning anjuk. Apa tak pijeti awak? Iya, ndak ndak ndak. Sesuk ning anjuk mari ngono telu siji ya ning darah kene neh campur sarine dadi iki lha apa jangkrik ya ketok ya to Mas layarmu sing kono lho paten ana kudet bedak ketok awe dhewe ya ya obahmu ya ketok padha perono tet iya lu ada TV ning kono jangkrik ngono paten ana Mas TV-mu ya ya kan ya iso iso innallaha masabir. Masabirin wong sabar ki kekasihane Gusti Allah. Dadi paribasan pirang dina? Apa kowe? Apa? Apa? Apa bosok? Bosok lambemu tak cekleni. Lungguh, lungguh. Meh? Lungguh, lungguh, lungguh. Lungguh. Bapakne tak takon. Lungguh. Tet, bapakne. Ya enak ya lungguh bareng. Nah, aja ngalih lho kancane jeplok lho. Loro lho masamu gejelek pengen telu goblok. Lho ngaliyo ngaliyo ngaliyo. Ora apa-apa lho. Lho. Lho kowe nang tengah gejel lho tak ngiring. Ora apa-apa lho. Lah ora apa-apa coba lungo, ora percaya lungo. Ora apa-apa. Tet, ene tak mengi. Iya cok cengelmu kowe malah rumah aku. Lah kowe mbah cok arep manggo apa? Lah iki. Supoko. Lah iki ya iso mbaca, ya iso ndutin, iso nyulek matamu tak mengi. Kok rumangsaku iki ngono dat iki bengi iki beda karo biasa bengi-bengi liyane.